janing-janing talaga kadilang mambang tepas ulan pamaneka lintang daya kusmayana sumawur lumrang kadi kang jalada Om Patik Lodra Dewaku Nini gawe gegering kayangan kita Nini Kunti Tari Brata aja kaget ulun ing prapta Nini duh pepunden kula wonten mercapada bukulun keng wayah ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sandhapada bukulun ya ulun tampa pangestu ulun tampanana kawula nuwun kapundi mugi dadosa jejimat kula ulun kaget sawise ulun muati Madyapada jebul sing ana teluh kuwi sadurunge alas Kaisuka Jajar Sanga malah jeneng kita kang nimbulake dadi telung kayangan apa to wigatine Nini duh pukulun estanipun mekaten nakala semanten yoga-yoga kula katimbal wonten wirata kula mboten badhe pangling sedyanipun para sesepuh lan mboten badhe pangling dhumateng gilagatipun para yoga-yoga kula bilih kempalipun dhateng wirata temtu badhe njabel negari Ngastina inggih monggo kula piyambak yen mangertos kawontenipun lare sami bidutama kula mboten mentala pukulun pendhawa anak kula Kurawa tesih kulit daging kula icalipun Kurawa kula iki calan icalipun Pandhawa kula iki calan ingkang mekaten kula dumugi wonten Ngastina iki manah kula meper dhateng sedyanipun Kurawa ingkang kula panggi keng wayah Prabu Duryudana namung kemawon kula piyambakipun kaliyan kula ketingal anggenipun Deksura saged boten saged temtu panggahipun para Pandhawa dhateng Ngastina menika mawi peperangan mila saking menika kula tanpa pamit lengser saking pepanggihan wonten mergi kula pinanggi kaliyan putu kula kalih Gatotkaca Punantarja mangertos kawontenan kula piyambakipun jir inggih Dasar Senopati tesih muda gubregah manahipun sami ngadepaken bebaya mengsah Kurawa putumu sekloron inggih Mbayut mengsahipun Senopati Ngastina Denawa kekalih ngenani Kalantaka Kalajaya namung kemawon pukulun ing wayah putu kula kekalih ical kula kedhepaken nami Sirna kajumpana nganging ical saking Pandulu lajeng kula dipun bujung kesasar dumugi wonten ing mriki pukulun kula nyuwun bilih wonten kedadosan perang Bratayuda dipun paringana unggul anak-anak kula tinumpesa ing ngambek angkara watak Candala pukulun kula nyuwun sasat anak kula oh iya jeneng kita aja kuwatir tak bilangi awit ulun duwe Wadyabala Jim Wadyabala Jim kuwi yen mbantu ora kemelik bondo ora menek kelenggahan waton mangan angger tok pakani wareg mesti do gelem girong sabu turu Wadyabala Jim kuwi oh iki lah sing mengkono bakal tak bantu nanging kulon mundur bebono apa kita sagu minangkani
bebananipun menapa pinangka kanggo paring boga marang para bajul barat aku njaluk rilamu tak jaluk kelangenamu wedhus abang kang pinangka kanggo pangane para bajul barat. Oh yen Mas pancen namung mekaten ngersakaken mendho pinten ingkang wayah siaga badhe minangkani kulun. Lho aja klair penampa. Wedhus abang iki dudu wedhus kewan sing sak temene. Kuwi pasemon wedhus abang kuwi putramu Ragil ya si Sediwa. Waton anakmu Sediwa tok pasrahke aku kanggo pakaning Bajul Barat. Bratayuda menang para Pandhawa. Surem-surem kiwantara kingken ler mangasa kang layon. Sirna denya memanisi wadana layu kumel kucem rah nyomratani jagat bendoro yen mekaten kula mboten siyos nyuwun bantu kemawon kulon lare menika anggen kula wentak wit lair glegak dipun tilar ibunipun pejah menika kula ingkang ngrumat kula ingkang kula wentak dereng mangertos kados menapa muktinipun lare satemah badhe dipun kersaken kangge panganipun Bajul Barat kula trimah momong anak mboten siyos nyuwun bantu kemawon. Rikala jaman wonten wana kamyaka dipun bujung Kurawa rikala jabali segala-gala kados menapa langsanipun wonten wana sami kraos luwih upami pajing rambut kula kethok-kethok lintok kepangan kangge anak kula satemah lajeng namung dipun ngangge panganipun Bajul Barat nuwun sewu endah-endah najan ton njaluk tulung dewa buta tukang mangan wong aku ora seneng aku ora perlu njaluk tulung karo Petrai Durga. Keparat ngonekke ya kena ning aja ling ngetokke lawan mangan wong ki aja diketok-ketokke. Sak jaman saiki aja kok buta. Wong umum doyan mangan wong. Nek doa dingerteni wae. Lah kok ngucek-ucek iku lek mangan wong durun. Walika rene. Yaksa Kendra katoler sang mangana anung Dewalika kula nuwun wonten paring pangandika Betari tak kongkon nggih Kunti tututana lebanana jagate gawenene dan dosanipun ngondet-ondet le buta cok mangan wong ora genah ngirang-ngirangke wong tututana lebanana jagate supaya ilang marang ubasitane lali marang darmaning utama. Ayo mangkat saiki.
lumaksana marmani sampun jumpe badanipun sampun raos lumkrah saliranipun nggenya lumaksana den rincangi leguyuran Sang Kunti Talibrata dasar dangu datan gar lan datan Indra awrat ing batos dalaran kengit marang para putra-putra kang dadi ancamane bajul barat kocapa Jimpalika kang wenten Jumantara ingkang wis ngasta siti dedagan siti lemah dedagan suci lemah suci ateges wis nggawa lemah kuburan den mantram aji Begananda kasawraken marang pasu lan Sang Kunti Talibrata sanika kraos marupa ambruk ngorok sesengguran Nakaswa Sang Kunti Talibrata wis kraos marupa wonten madyaning Wanasari senajan to wanto mergoska sayahe ngorok sesengguran ning ora kera tuwaja duk rika semono Sang Jimpalika ing wis manungsa marang Sang Kunti Talibrata ing kono dengrok slirane digugah kanthi dadakan geragapan padha sanget paningal penggirangan wis menceng pandulune lali karo keluargane salira datan kaos menapa-menapa andulu menapa-napa datan kasat nitra Sang Kunti Talibrata satemate go ageman den suwek-suwek kaya dene laku jane kang wah adate sawetawis peninggal namung mlat kanan lan kiri datan wonten kang paring pitulungan saengga lali marang wajibing wanita utama sene kanggen-gen kepareng pangmudasran ya Sang Kunti Talibrata anak-anakku para Pandhawa bareng tak triti-triti jebul sing kleru kuwi aku dijalu anak siji Sediwa ora tak ulungake mergo aku tresna anak ning anakku sing papat katut dadi ancamaning dewa ning aku ngulungke Sediwa siji anakku sing papat wutuh nek ngono sumber iki ming ana Sediwa Punta Werkudara Janaka ibu kondur yer oleh ora oleh ati Sediwa tak jalu tak pakake bajul barat Ra
Koko Prabu sampun dangu anggenipun pepanggihan ewa semanten Koko Prabu mboten tumuli paring pangendikan dhateng pundi jumandhaipun Kanjeng Ibu Koko Prabu Jlideng kakangku Presanana saiki kaca pais senajan mau ora ana dawuh mbok menawa saiki wis ana dawuh Presanana ibu ana ngendi Koko Prabu ibu wonten pundi Koko Prabu Ibu Kunti wonten pundi Koko Prabu Aduh Koko Prabu ketiwasan kawontenan menika Dona kok ke Ibu Kunti Taribrata. Aku ora bicara. Oh. Yuk bali watuk kae oh. Kudu kae. Kawula nuwun nyanyi nyuwun pangapunten. Menawi to ing raka midhangetaken sambatipun nyanyi lan para kadang menika kula ngibarataken kadodene ngicali klirip ngitumata tumapak wonten ing peningalan kula piyambak kados mboten saged enggal ical tumuli nyanyi kados nampi bebreden Jawata ing nangkung karana natra semanten pusaka kaca pesan pun kakang dumugi wonten ngamarta kula titi priksa mboten wonten dawuh sak menika ugi dereng wonten dawuh Arjuna kados pundi Koko Prabu eyang abiyasa ngendika kepiye eyang namung paring dawuh Ibu Kunti badhe kondur nanging wonten kedadosan ingkang nyolowadi Koko Prabu aduh banjur kepiye Ibu panjenengan dhateng pundi Bu Ngene ngrasake para bendara muni marang sedih. Lah wong ndoro pundi kok kebanget temene tega karo anak ngono. Mbaya kondur dilo-dilo mengko yo tindak meneng apa piye ora dadi ngapal. Iya to, Gong. Kadang wong iki beda-beda kaya aku iki. Angger uruh anak ngono kaya kempi-kempi. Mangano nek kalengan anak ning mandeg ning peteng. Ora gandeleng moto. Aku dadi ndara kuni kok kebangetan temen kami teganen karo anak. Ngerti anggone manggon tak goleki kantorane. Ana pundi kok kantor ae pancen pedhis. Lajeng kula sumanggaken wonten ngersa paduka Koko Prabu Yayi. Cobi-cobi kemenawi dhumateng Jawata ing nangkung. Mugi-mugi menika mangke Jawata marangaken pun Kakang badhe ngelingaken cipta monggo sesarengan ngagem kapitadosanipun piyambak-piyambak. Sinayang manggelung mangrep mining Cakra Baskara Kumitir mijil saking asta mijil saking asta mangelingana Dewi Kraman redukaning telenging Gunung Pancatnyana aning telenging Gunung Pancatnyana ing tanjut teka mangkono sedaya para kadang derbabak mukang sami tumetes waspani kalingan Kang Ibu Sang Kunti Talibrata ya kang sami wonten pasiban halok yen Sang Kunti Talibrata kondur ketingalipun beneh lan adat ingkang sampun solah bawane kaya jalmu kang owah adate Kunta Ibu kondur kira
Dewa Werkudara Janaka lan kembar apa dene anakku lanang Narayana. Aja kaget Ibu kondur. Duh Ibu. Lah kok Ibu kados mekaten agemanipun Ibu nembe rawuh saking pundi Bu? Nembe rawuh saking pundi Bibi? Wah, pundi buku kondur. Enggal siran ganti ageman. Saka ngendi Bu? Nembe rawuh saking pundi Bu? Ibu saking tindak pundi pasuranku ketinggal bene kalawan adat. Ndara pundi rawuh kondur ning salah bapane kok kaya ngono iku. Heeh. Grubyukan ngenyak-enyak sikilku. Nek ngono ora mung mergo sikilmu lemah ulese padha. Ya kuning kek putra. Gumunya. Ndara pundi kok beda adate. Wis gelungan katuang dawa. Nganggo hem tak kira sur. Puntadewa kula Bu. Ibu nembe saka Kayangan. Awit Ibu ngerti urung sesuk bakal dumadi perang gedhi Baratayuda. Baratayuda Pandhawa bakal menang. Ning nganggo srana adimu ragil kudu tak jaluk, tak pakake bajul barat. Mingkari kowe lila utawa ora. Yen ora lila kalah Bratayudana, yen adimu tak pateni kanggo pangan ing bajul barat. Pandhawa bakal bisa menang Bratayudana. Tintreng muka mlacenani. Rineng-ling sanggup pendriya. Raga ngendi nggone tiba. Ler putraku mliyang katiuping mandra pranan toko. Ibu yen paduka tega dhateng ingkang putra Sedewa menapa teges badhe tega dhateng kula. Sedaya para kadang aku nek rupa ora tega Punta. Ming adimu Sedewa wae tak jaluk. Awit jawing Jawata kuwi kudu dadi pangane bajul barat. Lumaku riyen Mbak Bibi mbok pilih Bibi klentu. Anggenipun midhangetaken. Cobi pati ngendika. Dewa sinten pundi kayanganipun yen perlu mangke kula badhe manggi. Ora kanggo sing pokok iki ming pewadi. Kanggo wadi ora kena sapa-sapa ngerti. Wah, yen pancen perlu Sedewa aja tok mek-mek. Kanjeng bajul barat akeh wilangane. Ibu, aku rilakno pakakno aku. Ora doyan iwake Werkudara. Ya doyan mendemi. Mingkari oleh utawa ora. Kocapa Sang Kunti tali brata dupi wis mresani manengen Besoki Semar Badranaya bermantya padha sanake aja cancut tali wonten nyandak Raden Sukalarak Medayawi.
Koko Prabu kula trimet jahi ingkang rayi Koko Prabu. Kula mboten saged pisah kaliyan kadang kula. Koko Prabu, slideng kakangku aku paten ana. Nyumanggaken kula nyuwun pejah Koko Prabu. Hai judek sing dadi Koko Prabu iki. Sapa-sapa mbutuhke. Mulane kok aja dadi Koko Prabu kok. Nuwun sewu Yayi. Kepareng kula badhe sukaninga. Estanipun bab Ibu Kondur menika kula sampun mangertos. Kula sampun mangertos batos-batosipun Kanjeng Ibu. Namung kemawon. Bab menika upamuta kula badhe ngrekodaya angruwat trimala menika. Pepanggihan agung Garing Amarta menika tesih wonten piantun ing langkung sepuh tenimbang kula. Sinten Koko Prabu Kakang Semar. Siwa Semar kedah mangertos kawontenan menika. Siwa Badrana kedah saged angican sesuker negari Amarta. Lagi niki ana piyai sepuh sing pinunjul wawasane Plandhik kuna kok kendel wae. Plandhik urmane kene apa njaluk bayar akeh. Kula dipun timbali. Iya, oh. Kersanipun Kaki Semar kudu prisa kanane ibu ingkang kondur. Kula niki nek ngerti mawon, Ning kula iki adege wong tuwa niku kudu sura-suri sarwa sing meneng. Sruwa-suri sarwa sing ngalah. Jane ngoten kula niki nggih isa ning upama dipaido mboten napa-napa. Nggih. Dipaido mboten napa-napa. Nanging wektu dina iki tak pasrahke Siwa Semar Rasa Bandhawa. Tak sumanggake Siwa Semar. Nek ngaten kula mboten badhe selak kula sendikani. Kula netepi dhumateng adeging wong tuwa. Sakniki kula dudu Semar. Nek pancen kula digunakake, kula anggunake panguwasane dewa, kula sakniki Ismaya Ngejawantah. Dudu Semar nanging kula Ismaya. Iya lah. Gandeng kula niki dadi tuwa-tuwanggane wong Amarta, adegane diwalik. Kula tak tengriku kabeh anak putu kula kudu ndodhok tengal kula. Sang paraming kayun kula nyuwun pangayoman Pukulun Ismaya. Wa Ismaya kula nyuwun pangayoman niku wa. Pukulun kula nyuwun katentreman. Kula nyuwun pangayoman Pukulun pambiyantu ati kula Sediwa dos pundi. Wah aku njaluk pangayoman Guru nadiku. Mah dingil-dingil kae to. Aku saiki tak Nismaya ndlang tendong cih. Yo bedengku meneng wae iki yo ngopo. Kuntadewa kula Pukulun Klesna Kulawa Arjuna.
kula wonten paring dawuh nang sura kula tukulun ya kudaya apa mulai masak kok durung ngombe demen pelo tak pilih iku kok kae iki mergo Ismaya jumedul iki aku ngerti swasana ngamal to ingkang digawe oleh karo bangsane jin setan pelayan tak banjur serandal Pak itu Pak aku siyaga lan saguh nyelenake marang kahanan iki nanging kabeh anak putuku Punca Kresna lan Arjuna nang sura mlebu dongsa kene padha lenggake tak gendong ayo ditututi kahanan iki kowe kudu manut tak pateni Sedewa dalam yen kowe ora mati Bratayuda para anak ora bakal bisa menang ibu kula nika lair saking ibu Madrin lairipun ingkang putra kekalih Kakang Mas Nakula dipun tilar seda ibu kakersaken sowan wonten ngayunan padha ingkang gula wentah kula menika Ibu Kunti Talibrata lajeng sakmenika kula sampun ketingal akhir dewasa nyawa kula badhe pun kersaken ibu kula mboten badhe swara kula sumangga kula lila lair batos Bu ning apa sebabe kok ora mati-mati kula ngagem pusaka ing langkung sepi lan pusaka ing langkung kiyat Nakaswana Sang Kunti Talibrata tunggaling wanita kang gentur tapane dasar suwe gendro nandhang priatos janma punika kalamun to gentur tapane kurang dalanendra iku bisa kelakon ora bakal kesinggol marang bangsane jin amarga bangsa jin setan priprayangan iku nyerak titah ingin gentur tapane kena pengaibawa panas mesti mundur ing kono jin panika datan kraos mandhal Sang Kunti Talibrata awit ana Prabawa kang panas mijil sangka angganipun Sang Kunti Talibrata nyandak Sang Hyah Kunti kabuncang sumundul jumantara nanging wonten bejanipun Sang Kunti Talibrata ringkesing carita tinampa para Pandhawa kang wonten gendhonganipun Ki Semar Badranaya Sedewa, lho sapa iki? Aku sing momong ibumu Kunti aku Jim Walika. Ana perlu apa? Kunti wis tak buang. Lah saiki kowe nang ngarepan aku kuwi nyawamu kuwi dadi tanggunganku.
Isine aku nemoni kowe ning arep kowe kepengin urip apa kepengin mati. Yen kowe kepengin mati tetep tak ngupakan bajul baret. Ning yen kepengin urip kowe kudu gelem tak ladeni. Dadi bojon jim. Besok tekan titi mangsa yang kowe karesake nangkang kuwasa kan. Maha suci kowe ora kena awor menungsa kudu awor jin. Ning apa kang dadi karepmu tak turuti. Anjal sugih tak colongke dite sapa-sapa. Aja semelang to wis. Mesti sugih tanpa nyambut gawe. Nitra kang karo tunggal kacandra Chandrane sang bagus nggih jeng walika kowe duwe prasapa sing kaya mengkono tumrap aku matur nuwun nek aku jejike menungso aku pangsa tunggal ciptane kang kuwasa yen aku nggugoni kang dadi aturmu ora bakal lakon aku bakal pinaringan pangapura keluputan sumurpa yen kaya titah-titah merca padha umume njaluk tulung bangsane jin banyu gedhe-gedhene gelem urip bebrayan karo jin kuwi wong sing kleru keblate wong sing kleru keblate tanpa duwe kapercayan ora ngerti yang sing nyipta jagat kuwi sak benere ana amarga nuruti marang hardaning karep nuruti hardaning kamurkan lan nuruti hardaning kesenengan ayo semingkir mingkai dalan loro kowe gelem apa ora gelem kelakon tak telikung nang randu alas ayo muni awa mingkir kandhane kaya ngono mingkon gelem kok angel ora jamak njuk kurang apa to jajak jajal wis makna pawak aku coba matno bangke aku wong diduwe awak merangsang ora gatekake kok aku trimo mati timbang aku ngladeni karo kowe kepiye trimo mati aku timbang aku diladeni karo jiwa kowe lha ta urung tau diadop macan kowe Sedewa manuta tak tadah para mangsa aku trimo tok pangan tenimbang aku nganti di rada peksa kudu diladeni jemalika wah kelakon nang gaglak Kocapa Sima bakal nubruk marang Raden Sedewa elok ing kawontenan Raden Sedewa bisa medhot talining bebandan nanging sapa tangguh jalmu kang uni Kocapa Sang Hyang Guru ingin mandalmu mahanggar Raden Sedewa Sima Unga Sang Hyang Guru kang suminar mawa cahya mblengi ing pandu geblas padha sakala Kocapa Sang Panggya Batai Durga arsa ngrangsang mestakan Raden Sedewa Sang Hyang Guru kang lenggah salika deprok lumpuh tanpa kekuatan
kawatan nyuwun gunging samudra pasami mboten nginten bilih pukulun ing lenggah ingkang wayah putu kula pun sediwa kulun Durga kula wis tungkeng titi wanci apa kang dadi sabda ulun nat kala jaman carita merkukuan medune dukut sewu tanem tuwuh kita nyamudana dadi suket kejawan satemah kita anggeguyu tingkah laku ulun saengga ulun nyepatani kita dadi raseksi ulun wis angaddo luar saka dosa luar saka kaluputan yen kita wis diruwat karo ragil Pandhawa dina iki tekan titi mangsa kita kunduring pangpawidodaren ulun ruwat trimala kita nanging kang ulun ruwat ora ngemake trimala kita laku jantrane para jin setan pirangan ayo nganti ngirgoda marang putra wayah ing lingkungan kene kudu kita gawa bali kita tundung bali ana pasitran Gondomayu kita pasrahna marang si Permoni Mbak Ayune Bathara Kala oh iki ing angka loro Bathara Kala mbuya kena ganggu gawe bocah Sukerta ingkang wis rinuat marang traing dalang sejati amarga iku yen nganti dibacutake Bathara Kala bakal nampa sengkala oh iki badhe kula isokaken ngendikanipun pukulun tandha tengaranipun menapa golek ana sing ibune dalang bapakne dalang iku turun dalang sejati nek ning dalang somayang iku bisa uga sinebut dalang dolanan wayang oh iya matur sembah lajeng kepareng ingkang rayi nyuwun dipun sanani pukulun supados enggal saged rinuatri mangkun ing mapano ulun bakal nurat marang jeneng kita kumra ing para wadyabala jim kang sawang nyaketi pindha tebuyau sauyun hanya keti mangsang Pandya Batai Durga wis samiwiti sang Sediwaca Watrimali sang Pandya Batai Durga anglebur sak lampahing jim setan priprayangan ingkang sudah nggiri godha marang para putra wayah bisa sirna kasih tapis saka kersane kang maha kuwasa Om Awit Nam ingsun ngruwat diyu kang asale saka kiblat Balya marang kiblat asal saka Tirta Balya ana Tirta asal saka Wreksa Balya ana Wreksa aja nganti kumawani ganggu gawe marang keluarga iki lan kabeh para putra wayah pinaltata tentrem slamet saka kersane kang maha kuwasa Om Awit alfa angwat mang tingkah lakuning diyu ing ambabar kamurkan bisa lebur papan tanpa dadi sirna dening Haji lebur seketi lan kala cakra apa maneh Dewi Kramanira Sang Hyang Pramesti Bathara Guru megeng napas tanupus katon sirna saka ing pandu mandeng kucing Gunung Tursina ing kono sigra racut angracut marang pasur sang Pandya Batai Durga kang awujud raseksi kepanjawata kang titiwanci sang Batari Uma mijil awit Batari Uma iku ana triwilangane Batari Uma Umayi Umayiwati ingin terah saka ingkangan Batari Uma ingin sakedaden wujud raseksi nata nampa upatane sang Pramesti Bathara Guru ing kono ana Baskara Titi Mangsa sirna wujuding raseksi wangsul kawiwi sang Batari
matur sembah nuwun sanget awis saking sih kawelasanipun pukulun dumateng ingkang rayi Yayi Uma kula dina iki kita ulun jak kondur ing Makayangan iki saking bingah-bingah manah kula badhe nilari pusaka dhateng ingkang wayah pun Sediwa ingkang sinebat pusaka ageman kula kasemekang so badhe kula paringi tambah kekasih Bambang Sudamala. Oh iya. Senajan ulun semono uga ulun ninggali mantan pangruwat minangka paring pitulungan marang para titah-titah mercapada ingkang nandhang sukertaning jagat. Kula nuwun inggih Dewa igatek nonggir kita bakal wuh aran Bambang Sudamala tekan titi mangsa iki kita bakal bisa pinanggih marang jatuh krama kita. Kocapon napa semanten dupi sang Pandya Bathai Durga wis sareng wujud dadi widodari ing pasetan kapasaken ing putra Permoni kang uga banjur sesirih Bathari Durga. Natkala tasih Bathai Durga Bathara matur Biyung Durga. Nanging sak sampunipun Permoni kang nyekron pangaos Mbak Ayu Durga. Nalika semana mijil saka angga sang Prabu Bathara Guru kondur Makayangan kadaken keng rayi Bathari Uma kumala pindha tatik lakune. Dewa, kula Prabu. Ibu Kunti wis kondur. Wis ngagem busana kang luwih apik. Merga nalika semana pancen kaya dudu kersane dhewe. Kula sampun mangertos. Biasanipun ngenani wonten majane wana menika wau ugi tinang-tinah kruwat dumateng Sang Hyang Bathai Durga. Aos saking dawuhipun pukulun Bathara Guru. Wis tok ruwat sampun Ka Prabu. Kula dipun pangpiyandel kagemanipun kasemekan ing angka kalih dipun mantan pangruwat. Ing angka 3 kula pun tambah kekasih Bambang Sudamala. Oh. Kowe perhatina, Gong. Besok tak jenengi Bambang Suda rezekimu. Aku lek utangan gini kok ae. Ngopo, Nun? Ngopo Bagong iki kok? Kula kan prihatin tiru Ndasdewa wis iso ngruwat. Aku ya iso ngruwat kok nang idung. Ana kidungan. Gapur ngruwat kok kanggo. Anggrana Bagong Petruk kawan mangkelke kok. Nyuwara sak kepenake dhewe. Rasa tok kepo piye, Mek? Kocapa nakasmana eca nggih sang imbal waca kocapa pelajaripun Resi Tambrapeta lan Endang Soka lan Pradapa ayo ngger kena mlayu wae.
Aduh Gusti kula nyuwun tulung Gusti. Duh sinuwun kula nyuwun tulung. Kula nyuwun tulung sinuwun. Lho. Piyai sepuh sing watuk kemekelen sapa? Kula Gusti. Kula pendhita prangalas nami kula Tambra Peta. Lah kae. Anak kula Endang Saka lan Pradapa. Paduka sinten Diwaji? Nata Ndrawati Kresna. Oh. Aduh Gusti kula Nata Ndrawati ya. Menika aku Sedewa. Oh, Raden Sedewa ya. Ing inggih, kula ming Petro kok. Oh, Petro nggih. Ming Gedibal. Sing ngandhap ngersa dalem. Oh. Nyuwun pangapunten Dewasi padha-padha. Mboten ngertos jebul ratu senes ratu. Ratu ini nek ngarsa dalem niku ratu. Niki ngarsa dalem ngersane tunggu dalem niku omah. Tukang tunggu mah jenenge Bruno. Padha karo tak padake kirik. Ha wong kok ngono kok muni ngarsa dalem. Sinuwun apa? Kula nyuwun tulung. Gandeng kula dipun bujung-bujung reksasa badhe nggarwa anak kula nanging anak kula mboten purun ajeng kula pun ancam pejahipun sapa Prabu Jalmayeksa sinuwun njur karepe bapa njaluk tulung inggih ya ning upama ta ingsun mundhut bebana apa sadu minangan ya mboten ketan mangke kula sadekaken pekawisan lan sawah. Badhe kula pinangkali nggo apa aku? Aku ki ratu nika panguwasa bumi ya. Wajib aku maringi marang kabeh para kawula kok malah kowe nawani. Oh. Lah lajeng aku njaluk bebana sing bakal nulungi kowe mengko pahana anakmu loro. Oh iya menika lak sinten Paduka piyak ora ra seken kok iki kok lak sinten adiku Sedewa. Oh ngger kowe sing adi paslake marang Raden Sedewa kowe bocah loro karo kakange Nakula. Oh inggih padha wujude kembar wujud. Oh nggih. Yen ngaten kula sumanggah ning kula mboten nyakala krama lho. Tidak masuk. Kanggo rawuh kudu dadi cek para wiyaga-wiyaga. Mesti dak tiba ning aku to alah ora gemedi siramu Dimas ora kersa mboten nyumangkek badhe pun paraken sinten monggo nanging kula sagah nulungi oke salah mane tandangane mboten ora ditututi. Ayo gen.
Yaksa Kendra katon lisang manganano sapa nang ngarepan aku Sediwa kowe sapa Jalma Yaksa apa kowe weruh beburonku Sediwa ora ana kancil trenggiling sing liwat meteke kok dadi bakal golek beburon dudu wujud kewan ning wujude Janma kaki tombro petha karo anake loro si Suka lan Pradapa arep kapake bakal tak jaluk anak wedok ora durungake tak biak-biak kowe kelakon bakal mateni kaki tombro petha yen Sedewa ketok gemblinding ngono wah lakon untal malang nyandak ageman kasemekanipun Sang Pandya Bathai Durga disabetaken raksasa lumpuh tanpa daya Waduh, aduh aku istimewa kalah waduh. Aduh aku njaluk pangapura Sedewa. Yen ki pancen rasa kalah karo aku, kowe bakal tak sampurnake. Kowe mungkura gigita gagang lanang mengko bakal tak ruwatri malamu lan ya teko mengkono nakasmana raksasa kekalih Pusyaga tata-tata limat marang Sang Abagus mawi mantram sakti paringanipun Sang Pandya Bathai Durga ngoyah nayuh Baskara Titimangsa ing kono ilang sipating raksasa kekalih Badar Dewa kekalih Sang Hyang Citra Sena lan Citrakeca. Mestine Sedewa durung prisa marang ulun. Paduka sinten ulun? Ulun Citra. Nggodol adikku Citrasena. Nyadong deduka ing wayah ulun medunana Macapada nyamudana dadi raksasa pancen ngemban dawuh saka pukulan Bathara Guru. Supaya ngiring wanita kek sekarone noyah nayuh Baskara Titimangsa iki judumu. Miturut saka pujangganing para Jawata ingkang kekasih Endang Sukma kuwi bojone Sedewa ingkang Pradapa bojone Nakula sing enom oleh tuwa sing tuwa oleh enom besok yen kagungan putra lair kakung besok paring kekasih Bambang Swida Peksa yen kadangmu kagungan putra pambayun lair putri diparing kekasih Dewi Sri Tanjung besok bakal dadi pikuwat sakwise perang Bratayuda. Oh iya dadi mekaten menika tetrangen judul dawuh ya ulun kundur makayangan ulun kundur makan muga rahayu kang tinemu.
Koko Prabu, apa Yai? Denawa ingkang bujung Bapa Tambrapeta sampun dumugi ning pejah. Namung kemawon ndadosna kawongan menika wau Jawata kalih. Citragada lan Citrasena. Oh. Iki mau dewa Bapak. Oh, inggih. Lajeng dos pundi? Lajeng menika anak kula menapa kelampah dados judul dapipun. Yen miturut ngendikan Jawata Bapa, putramu iki dadi judul dauku. Endang Soka dadi bojoku, Endang Pradapa jatuh kramane Kang Mas kula. Oh. Swara apa ya kemau ya? Aduh. Tuhan aku dipacake cah Solo, aku nyingkur-nyingkur. Malah benjingake tembenipun yen menika kagungan putra kakung kados putra kasih Raden Suwida Peksa, yen putri kagunganipun Kang Mas menika Dewi Sri-Tani. Waduh. Lega rasane pamikirku. Esuk arep nyon-nyonan. Ku mbok sesuk len keke. Saka lan Pradapa kula sinuwun tak pangke kondur non ing Gunung Talun. Bapakmu Tambrapeta dereke iki sedotan. Toto kalono kalayataku maringkut siung minges kang pindho landheping Trisula pindho landheping Trisula nektra lir magroyang dalah Adi wonten dawuh menapa kira kok aja kelayatan ayo nerobos pabaisan amuk wong ngamarta ubrak-abrik paisam Gumregut tamjuring wari kumeleping tirta sumunduling wentis ana satriya aku Werkudara kowe sapa Kalantaka wong Amarta kowe klipe para Krawa kaya takon dosa sesep getihmu ya belanja ayo
Kresna kakangku, apa buta ora kalap ning malah digdaya. Aku njaluk tulung. Aku gila. oh Petro Nun adine sing ragil to rene oh nggih iki atok nggo apa angge adik kula ragil sedewa wah lah wong ning gawe ragil kaya Gusti apa Petro timbal kang apa